Turi dimohon kepada hadirin. Duduk semuanya, duduk, duduk. Ditandur neng kebon aku. Ana clereti nyemplung mbok ira kembangi apa. Ayo bersama-sama. Turi putih, turi putih, ditandur ing kebon aku. Ana cereti nyemplung mbok ira kembangé apa. Turi putih, ditandur ing kebon aku. Ana cereti mbok ira kembangé apa. Ira kembangi apa salatu salamu ala rasulillah salamu ala yasin habibillah salatu salamu ala yo ngaji ayo manut para kiai ayo manut para kiai salatu salamu ala rasulillah salatu salamu ala yasin habibillah salatu salamu papat rupa manungsa tandurane tanduran kembang kembang kenongone jero kuwo tumpakane kereta jawa rada papat rupa manungsa rada papat rupa manungsa Salatullah, salamullah, ala rasulillah, salatullah.
letan yen ngaji aja podo sembrono yen sembrono wetang kopi wetang kopi kudu Jawa kudu Jawa iki kadutan getan yen ngaji aja podo sembrono yen sembrono kancane setan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana ngaji aja podo sembrono yen sembrono kancane setan wetang kopi kulae Jawa kula Jawa hehe kadutan ketan yen ngaji aja podo sembrono yen sembrono kancane setan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina